Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin ibn Abdillah la nabiyya wa la rasula ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ahu wa sallallahu alaihi wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Dumateng para sesepuh bini sepuh, para ulama, para asatidah ingkang kula mulyakaken, simbah kula sedaya, Pakde Paklik kula sedaya, khususipun Bu Molo, ugi perangkat pemerintahan ingkang hadir ingkang saestu kula mulyakaken, Bu RT, Bu RW, ugi sedaya jamaah sedherek kula sedaya, ibu-ibu muslimat fatayat NU Desa Selorejo ingkang saestu kula tresnani kanthi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, boten bosen-bosen ingkang sepidah kita puji syukur dumateng saudara Allah Subhanahu wa taala karena kita terus dipun paring kesempatan ingkang luar biasa sinaosa niku yo ra digrembes kula budal niki teng mergi niku lumayan ketibanan rahmat. Nggih, dalak jarine rahmat to. Kula ketibanan rahmat pirang-pirang nek saya suwe kok kokean iki kayane. Padhe iki wae lumayan ya wis lah. Neng alhamdulillah boten mengurangi semangat kita. Senajan to nggih dimaklumi wong musim Jawa, turno ya musime lagi sawit ning sawah. Kata sing lagi panen to niki. Niki wau sik biasane dusun-dusun mriku kula lumayan kathah niki wau ya rada berkurang nek ampun suudon nggih. Ora terus kita nuduh berarti kae males ora istiqomah ngaji boten. Sik teng sabit niku nggih ibadah niku nggih sae. Kita nggih teng mriki ngaos sesarengan mudi ilmu kata zikir niku nggih sae. Sedaya sae rinjing menawi sampun kesibukan teng sabit niku lumayan berkurang, kula yakin nggih tumpun ngaos malih. Pramila tetap kita puji syukur kepada Allah kok kita bisa diberi kesempatan sakit tempal. Mugi-mugi barokah syukur kita Gusti Allah kersa nambahi malih tikel-tikel kenikmatan di batin kita rupun nikmat dunia di akhirat. Salat sihun sholawat salam kita tetap terjadi di batin kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi saestu kita sedaya kadhaku umatipun ugi merkoleh kaberkahan syafaatipun wiwit dunya menika langkung benjang wonten dinten kiamat. Hadirin jamaah, ibu-ibu sedaya ingkang saestu kula mulyakaken, ingkang sepidah nggih niku wau kula apresiasi sanget jenengan royo-royo saged kempal sinaosa nggih musime ngeten terus nggih lagi kathah gawean teng sabin lan satinggalane ning ngoten mawon kuwatahe pun sumenten kathahe dugi emperan dugi nek maksimal dugi kabeh kula kuwatir Pak Lurah Teluyu dadak gawe ning anu bareng dadak gawe tenda kajang teng latar tentu boten cekap niki pun kuwatah mugi-mugi istiqomah kita ngundang karomah sing sapa wengi istiqomah kan dijajeni Gusti Allah badhe paring karomah punika mulya kamulyan dunya ugi akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salat sipun niki wau jane kula kepingin niku pun dikabari kalih Ustaz mriki Ustaz bin A'la niku Ustaz Luyu sesuk anu ibu-ibu Patuyu melu terbangan kula sendiri niku ibu-ibu itu orang melu jadi orang kita tumut-tumut teng linting terus melu duduk jadi boten masalah. Enak sing rada kurang lancar utawa enak selipe ora apa-apa jenenge latihan kok. Mungkin nek sering mungkin dangu-dangu mentale iki nambah kendel terus nuduk saya profesional niku kudu dimulai ya latihan sekali bogo sekali ikut kalau pikir nganu ya tunggu tenang rakyatan yang pintar melu-melu duduk roda enek keliru ini apa-apa jadi kapan-kapan mampir betul apa-apa mungkin-mungkin nyincin apa langsung semangat malih akhiripun ya sami latihan bujuk sesarengan nek saben dusun itu mungkin pun dosami pinter terbangan sedaya gampil acara tegriko cadangane pirang-pirang orang khawatir siji lagi bagi cakar kucing ora iso makan bisa ada sijine malih kan niku napa sing ibu-ibu bulan niku riyen niku nggih wonten latihan latihan pertama niku kula kelingan full seminggu niku latihan terus tujuannya napa yo ben kelingan
Wong lebih awal latihan kok seminggu pisan mau iki rada diduduk rumusan sepiro seminggu lali. Pramila seminggu pertama itu full. Terus seminggu pun apal, bar itu nggih boten terus mandek ning lanjut, ning pun dikurangi. Apa ya rutinan seminggu pisan. Lah kesane iki nek dinten Senin sonten iki kok malam Selasa. Oh ibu-ibu ke barang ya tumput sing dosani pun nate latihan tebangan melu rutinan selawatan. Nek boten didang rutinan ngoten kok ndak lali berarti awal wis iso ngebit, suwe ora ngebit ya kagek malah. Yo lali ku tegese pancen seminggu full latihan bar niku lanjut ya rutinan ora kita seminggu pisan terus awalnya ya wis ya awalnya kaya bocah drum band latihan iki kok sampe mawon nek mergo sering saya dadu nggih lancar piyambak. Lah punika mungkin nek saged ngoten njenjing lagek saged napa saya napa meriah malih saya langkung rame rembaka punika salajengipun niki wau kula niku nek ajeng ngaos ngeten biasane tanglet riyen kalih ya pengurus-pengurus lah sesuk ngaji ning Wadoyo biasane senenge kula niku senenge jelaske suatu ilmu tertentu kula butuh diwai tema kira-kira sing tak bahas apa riyen niku kula nerangke bab jamak kosor pun ate kula nerangke bab perkara sing diharamke dilarang ketika masih hadas kecil hadas besar dan seterusnya niku nggih nate kula terangke. Nah, ini ngaji waktu dulu kira-kira jelas apa sing gampang dipaham terus monggo iso dadi oleh-oleh keilmuan tekan omah iso dipraktekne. Lu akan ngoten wingi niku disauri ngeten. Nganu jelas kita najis mawon. Mergo ibu-ibu iki biasane akrab banget bab resik-resik umbah-umbah. Lah kuwi kadang nek dereng paham secara hukum niku yo sering kadang-kadang selik. Oh iya niku tak jelaske wae bab tentang najasat niku bab warna-warnane najis. Nah menika pun simpel ngeten. Najis niku kebagi 3. Najis niku kebagi 3. Niki kula yakin kuatah sing pun ngertos. Najis sing pertama namine mughalladah. Najis mughalladah niku najis sing hukume paling abot diberatkan. Lah kuwi namung kalih to, kire kalih apa? Wong tuane genjik niku lho. Genjik kan anak babi. Wong tuane genjik lho. Yo wong tuane sak anake sak putune iki najis kabeh. Sak ora tuane barang iki hubungane kelawan babi atau celeng niku. Nah kali ini sing paling abot. Lah nek nek wis kadung kejilat utawa kesenggol bulune, liure, kulite, jaba jero semua zat dari anjing dan babi ini kita hitung najis. Lah kula nek ngoten pripun berarti waduh nek terpaksane anak kire utawa bersentuhan dengan babi dihindari terus mboten perlu jane. Maksudnya kalau terpaksa kita harus berinteraksi dengan kire ya gapil mawon yang penting kita mengertos cara mensucikannya. Ini pak ya umpama kesenggol dari bersucinya pripun ya sering lah kita bilang dibasuh minimal 7 kali ini setelah bentuk najisnya hilang. Misalnya najisnya berupa kotoran nih teleke misalnya nyenggol tangan atau neng mester neng lantai atau neng di panggonan najisnya bentuknya itu air najasa kahanan najisnya diilang-ilangi orang begitu tapi disiram bentuknya najis suruh hilang kok ya tetap mawon senajan begitu muncul dereng bentuknya najis hilang terus dibasuh minimal 7 kali salah satunya dicampur dengan debu goleknya lemah menulai mungkin saya dua-duke terus campur lawan banyu. Nah niku punika banjur digrujukne 7 kali salah satu dicampur debu itu tadi ya nek iso debune aja ning sing kari dhewe engko wis resik kari dhewe gugrut ana debune ten awal ono siji ora loro utawa nek disalahne kari dhewe ora apa-apa tapi kok ditambah kasuman malih ping 7 niku minimal lho dadi ping 50 iki jane ora apa-apa punika nek supados yakin niku najis sing paling abot mughalladah. Nomor 2 najis sing paling enteng mukhaffafah. Niku najis bayi lanang
ini dieling-eling bayi tapi lanang ini kok dengung apa Pak operator apa saya mikir ya dan buat situ lah ya sebenarnya lagi ngantuk kayak nyamuk itu tak bisa dulu ketika bayi lanang najis ini bayi lanang umurnya kurang dari 2 tahun dan belum memakan apapun selain air susu ibunya. Apa jenis netek jantan mboke tapi nanti doyan sambel ya misalnya bayi kurang 2 tahun belum makan apapun selain ASI air susu ibunya. Ini nek pipis air kencingnya termasuk mukhaffafah enteng banget. Tapi niku cara mestinya disirati tok orang asli kedil disirati tok niku najise pun netral najise pun suci ya niku nek bayi lanang nek bayi wedok wedok iki bayi wis padha karo sing dewasa najise nek bayi estri bayi wanita cewek niku yo tetep kaya najis umume ora mlebu mukhaffafah niku mukhaffafah sing paling enteng bayi lanang umure urungnya nek 2 tahun belum mengkonsumsi apapun yang lain selain air susu ibunya niku cukup disirati tok percikan ngoten pun suci. Lah nomor 3 jenis najis mutawasithah umumnya najis liyane niku wae liyane sing abot dhewe karo sing entek dhewe ya kuwi sak amanane najis termasuk apapun yang ada di dalam tubuh fisik manusia maupun hewan makhluk biologis manungsa kewan jeruane kabeh niku kalebu najis termasuk getih misalnya metu misalnya luka ngoten nggih luka kan sok enek kaya getah budi nggih kaya nek getah ngoten niku ya najis termasuk nanah termasuk apa apa mikir sing dulu apa nih oh kabel salon gini ngaget nih awal tadi ngerti-ngerti roda berasap kan ngaget nah menikah semua yang keluar dari tubuh manusia atau hewan kuwabeh najis seperti sokon dhuwur utah-utahan misalnya utah utawa mukok utawa nek bayu gumoh niku kita itu najis utawa seperti iki bocah iki lucu lewat karo ngene ning tangane iki dan Pak Robek Yanti tenan ayo lewat karo besokan tangane ngene tapi ngene iki memang keren sih. Iya, ini jelas ya ilmunya ke bapaknya kan boleh gitu. Jadi kok termasuk utah-utahan metune sampai dubur utawa sampai misal misalnya suka kubur atau dubur bentuk apa baik misalnya suka dalam ngarep arep sing metu kuwi rupa cairan warna apa wae niku sedaya najis arep sing metu ki kopi utawa banyu bening utawa teh kabeh najis semono sing metu kamburi arep sing metu ki bubur utawa gedang goreng arep apa pokoke niku dikaito najis. Nah najis niki kudu diiwaki dengan cara dibasuh digebyur ngasih najis hilang. Karena najis yang tengah-tengah ini umumnya najis niku kabagi loro. Wonten namanya ainiyah, wonten namanya hukmiyah. Ainiyah niku wujude najis wonten ketinggal ketok moto niku jenenge ainiyah. Lah genah misalnya titik mlebu ning ruang tamu nelek kan enak lagi genah to niku. Lah sing sering kita boten gatek niku sing hukmiyah. Hukmiyah niku secara hukum mesti najis tapi dereng diilahi. Laparin jenengan utawa ruang tamune mlebu pitik kita lek jenengan namung lak nggo gombal utawa dicutik nggo godhong utawa kadang malah kertas dipijuk ngoten niku to. Ketoke kan resik ketoke. Tapi dereng disucikan, dereng dibasuh banyu niku najis tetap hukmiyah secara hukum masih terhitung najis niku dereng suci. Jenengan wudu ing jaba mlebu sikile teles
nyidak bekas najis iku yang secara hukum yo jenengan tesih kenging najis. Niku tegese najis itu belum suci kalau belum disucikan. Nek ora dikebyur banyu. Lah padha karo misale sarung kula niki, kula sarungan gedhok bayine uyuh. Teles kena uyuh, ora tak ubah, gur tak bewe. Secara ketok moto kan uyuh ilang to iki. Kaya resik to. Nek desa ulang yo ora sah. Karena secara hukum dia masih najis. Urung suci nek urung diumbah, urung dikucek kan iku lah dereng. Termasuk menawi jenengan umbah-umbah ngumbahi. Nah niki monggo dikatake. Keranten kuncine teng jenengan. Sak keluargane jenengan sholat sah apa mboten niku kuncine teng tangane ibu-ibu. Le ngumbahi pripun? Hati-hati katake le iwake najis. Ojo ngasih. Misalnya nek gombalan pirang-pirang dikumpulke ning bak kecampur enek sing anake enek najise utawa saka bapake apa saka ibune enten najis. Jane berluru apa telu saka kumpulan gombal isine 20 iki. Gara-gara rong biji utawa sak biji sing enek najise, satu pakaian yang ada najis langsung dikumpulke, digrujuk, dikum. Iki gombal saamane kan dados najis sedaya, gitu. Najis sedaya. Nah, tapi kalau nek pun ngoten pripun, ya ora masalah dikum. Tapi mungkin nguceke usahake yo diileni banyu. Ya ning ngarep panturan, ben najis ilang ngoten lho. Utawa nggo gayung digrujuk ben najis ilang. Nek ora jenengan namung teng bak sing dadi najis sedaya niku wau, banjur jenengan kucek, lepete diperes-peres ketok resik langsung dikering. Nah niku najise dereng ilang. Persis kaya nek pakaian dhewe kena uyuh langsung dibemeni itu. Lah ketok resik tapi hukumnya tesih najis. Pramila ya diilake, ini lah gayung utawa ditengkram supaya najise ilang. Nek boten iki najis ora nang ndi-ndi tetep nek jero banyu. Karena banyu niku nek namung sekedhik, banyu sing kurang dari 2 kula. Lho iki kapan kagese mati kok jelaske banyu setitik karo banyu akeh. Banyu setitik itu kurang dari 2 kula. Sana sekolah kamar mandi kok kula basa Arab niku ukurannya sekitar 148 liter. Utawa 150 liter lah. Utawa 60 cm kali 60 cm kali 60 cm. Enek kotak semono grujuk banyu kuwi ukuran 2 kula. Nah kurang sama niku banyu setitik karena najis setitik airnya meskipun tetap bening kuwi hukumnya banyu dadi najis. Nah banyune akeh lebih dari 2 kula misalnya piro 200 liter atau 500 liter atau polai jenengan ukurannya semeter kali 2 meter jumlah semeter wah banyak tadi karena najis kalau tidak berubah warnanya, tidak berubah baunya, tidak berubah rasanya. Jangan cicip itu enak kosong lagi, enak aman. Naik banyu akeh, karena najis sithik ora berubah, hukumnya tetap suci ya itu. Tapi nek banyu sithik termasuk dosa bak niku wau nggih. Najis karena itu banyu sedikit meskipun tidak berubah hukumnya tetap najis. Kalau nek berubah niku wau, berikut carane yo ben diilake ben najise ikir. Semanten iki nek ngumbahi bangsane niku lho daging utawa apa niku to, biasane teng baskom utawa teng bak utawa apa niku usahake ya dileke lah banyu supaya najis lunga. Nek mboten iki getih lah ya kumpul tetep teng mriki to. Teng baskom niku to ora mung dikendi najise, dadi kok di kopi-kopi ketok resik ucapke resik langsung cake gur ketoke, tapi secara hukum najis dereng lunga. Lah menika beberapa hal yang terkait dengan najis. Karena kuncine tadi ibu-ibu. Bapak jenengan sregep ning masjid ping 5 sedina. Misale salate pempengan begitu tambahi tahajud 50 rakaat wis jam 2 bengi ngasih subuh rame-rame. Tapi ora sah kabeh gara-gara pakaiane ternyata masih belum suci dari najis. Lah niku dipun gandhekaken. Lah nek terkait najis-najis yang sifatnya pribadi niku jane luwih pas nek ngobrole nggih kali padha-padha wanita, padha-padha ibu-ibu karo ustazah iki kaitane kelawan rutinane jenengan itu, rutinan tiap bulan menstruasi darah haid itu jane enten hukumnya tersendiri. Nek luwih etis ki ngobrole kali sing sesama wanita mawon. Kula nek luwih jelasake kula nek kudu butuh
menjelaskan ngasih sak panggonan tertentu nih kulo malah risih ya ini gue tanggung nek sing hal-hal najis yang berhubungan dengan rutinitas bulanan ibu anggota lawan para santri-santri wadon lah ustaz ini kapan-kapan sakit lah kalau kita niku mugi-mugi jelas babagan najis lamonnya sakit dipun praktekaken anggenipun kita keseharian mangani najis karena kuncinya dan berikut iku najis niku senajan namung sekedhik nek seumpamane kita betul najis setitik kuwi ibadah kita sampun boten sah senajan ketok yo ora ketok moto secara hukum niku tok umpama sarungnya niki kena telak cecak terus langsung dilaki ngono dingenek-enek kan kowe ora bekase tapi sarung niku secara hukumiyah hukumnya tetap najis di kalau sholat yo rasa lan niku dados pemahaman kita sedaya kraton ibadah niku sing penting sah sing haram-haram dihindari sing larangan-larangan dihindari niku ibadah sepiro-pirone wae mesti tetap dipun tampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kraton ibadah kita nek diiringi dengan sesuatu yang buruk diiringi dengan sesuatu yang diharamkan yo ora sudah ibadah malah marake boten sah lah pramila umpama sing penting kita sudah berusaha semaksimal mungkin ada usaha secara amalia sehari-hari maupun usaha secara keilmuan ditingkatkan nek wis maksimal enek kurangi nek Gusti Allah gampang dipun ngapura tapi nek ora nek usaha sama sekali kuwi sing dadi masalah pramila iki obat iki langkung istiqomah mawon telaten sekedhik yo ora ketang sak tahap demi setahap kita tingkatkan usaha kita, kualitas keilmuan kita orang usah kudu kesusu langsung wakil sitik wae ning istiqomah wis sampeyan sing napa latihan terbangan iku wae senajan boten berbu sitik tapi istiqomah kata kanjeng Nabi lan jenengan dika ahadul amal ila Allah adwaha wa iqallah amal tindakan perbuatan yang kita lakukan yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling langgeng istiqomah meskipun hanya sedikit kasarnya ngomong senajan sedekah gorongnya muferak kan sanaji aku tak sedekah gorongnya muferak utawa muferak tapi saben dina niku langsung disukai oleh Allah daripada sedekah wakeh misalnya 10 juta tapi berpisah entok seumur hidup sebenarnya lihat ya itu malah nah punika keterangan sikate ngoten mugi-mugi jelas lah kados biasane kula tak buka dialog mawon menawi enten sebagai dipun tanglekke utawa saking menika enten sing tambahan kurang paham kula sumanggaken monggo enten boten Bu kaitan lan siswa dan tanya ya sing arep kena sing beli kena karep nek enten sumangga mumpung kepanggih iya babakan najis kok menawi kula enten sing kesupen utawa kelewat pun jenengan pentanglet pun boten usah sini-sinan langsung tanglet mawon boten apa-apa lah niku enten sing langsung kukur tak kira najis monggo enten mboten napa pun lumayan jelas nih Pak jelas nggih umpami enten sing kelewat teng mriki enten ustate kapan-kapan ampun izin pokoknya tanglet mawon dateng ustate sik teng dusun liya nggih ngoten sik teng Kundiran sik teng Jagir sik teng Bulak sik teng Kundiran sik teng Senorejo Kundiran omah Kundiran iki sebut Ibu Istimewa teng Pakem Samaran teng Keplekan tanglet ampun izin tanglet keranten kanjeng Nabi nanti ngendika al-ilmu al-ilmu khazain wa tahassual ilmu iki gudang sing lengkap apa-apa enak kuncine takon kuncinya dari gudang ilmu adalah bertanya fas'alu mongko takon sira kabeh begitu kita bertanya monggo faedah yujaru fi arba'ah dari pertanyaan itu orang yang bertanya itu pahala papat wong papat sing entuk ganjaran gara-gara ada pertanyaan, ada dialog tentang ilmu. Sinten mawon niku? Sing pertama as-sailu, wong sing takon kuwi yo entuk ganjaran. Wal alimu, wong sing berilmu, wong sing mulang niku nggih entuk ganjaran. Terus wasamiu, wong sing ngrungokke
wong sing ngrungokne kan dari pertanyaan tanya jawab itu kan itu tambahan ilmu loh, tambah ilmu ngrungok ketok. Sing ngrungokne ya itu ilmu. Wa wahibbul lan wong sing seneng, melu seneng tok. Melu seneng enek dialog tanya jawab tentang keilmuan, melu seneng ku ya itu ganjaran. Tapi nek jenengan kok wanita kok kuwi double kelompok papat ganjaran papat iki tumpuk ten jenengan sedaya. Nek niku mau mari kesempatan rodo itu karena kok malah wis apa kayane wis paham kabeh. Nggih pun sing penting intine niku ampun tanglet apa ampun isin tanglet menawi pancen enten perkara sing kita ragu utawa dereng jelas aja isin takon daripada ngawur. Wong urip iki kesempatan wektu kelewat kuwi angel dibaleni. Umpama ngasih enten klentune salah urung sida diperbaiki, urung sida melu ngaji malah ketekanan malaikat pati ayu getun-getun ora iso dibaleni. Lah pramila ampun isin tanglet boten masalah najis tok. Masalah nopo mawon sing sekirane jenengan ragu betul ampun ngawur utawa mriki saniki pun kathah santri enten boro-boro ustaz nika lah enten para kiai enten kalangan ulama pun kathah lah ten sekitar kita dimanfaatke tanglet punika mugi-mugi kebahagiaan kita karena masih kecil punika berkah kemanfaatan sing sedaya Gusti Allah Subhanahu wa taala berkah dunia di berkah akhirat amin ya rabbal alamin akhirnya menjadi sholihal fatihah. Alhamdulillah. Monggo sesarengan kita tutup dan doa. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah Rabbi zidni ilman nafi'an amalan salihan amin ya Allah amin ya Allah. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah ya Allah ya Rahman. Al-Fatihah. Makaten saestu kula pribadi sedaya lepat nyuwun pangapunten ingkang saking ngagungipun
akhir wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ustadz Arif Ahmad kami ucapkan terima kasih. Baik, ibu-ibu sekalian, tak terasa kita sudah berada di penghujung acara. Maulaya salli wa sallim